sakniki nerusaken sifat yang mahmudah, sifat yang terpuji, jenenge niat. Penting sangat niki niat niki. Yang amal podo-podo amal apik, tapi niate dhewe yang diperoleh juga enggak sama. Amale bagus ning niate elek, dadine elek. Para bapak, barang mubah ku dilakoni ya kenek, ora ya kenek, tapi diniati bagus dadi bagus. Nggih. Iki penting sangat niat. Mila dalu niki khusus ndangaken bab niat. Para bapak lan para ibu, niat dasar pokok wonten Al-Qur'an, wonten surat Al-Isra ayat 84. Kula potong ayate, Qul kullu ya'malu ala syakilati. Qul kullu ya'malu ala syakilati. Katakan Muhammad, semua orang beramal itu adalah tergantung syakilatih. Syakilatih niku tafsirane niyatih. Kullu ya'malu, kabeh utawa saben-saben siji saka kaum muslimin ini kalau beramal menurut syakilatih, ai niyati, menurut niatnya masing-masing. Artinya adalah sihhatul amal bin niyah. Sihhatul amal bin niyah. Absahnya niat, absahnya amal harus pakai niat. Para bapak, wonten al-hadis riwayat saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ingkang dipun riwayataken dening Imam Bukhari Muslim, hadis sahih. Sayyidina Umar dawuh, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha awimra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Hadisun sahih rawahu al-Bukhari wal Muslim. Dawe kanjeng Nabi, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya absahnya amal itu adalah dengan menggunakan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Yang diperoleh seseorang adalah hanya apa yang ia niatkan. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih.
Barang siapa yang hijrahnya kepada Allah dan pesuruh Allah, maka hijrahnya adalah kepada Allah dan Rasul Allah. Barang siapa yang hijrahnya kepada dunia yang akan diperolehnya, atau wanita yang akan dinikahinya, maka hijrahnya kepada apa yang ia hijrah kepadanya. Bapak kalih niki landasan daripada penjelasan tentang niat. Bapak, Kanjeng Nabi nerangaken innamal a'malu binniyat. Sak niki kula terangaken dhisik niat iku apa. Niat iku apa? Bapak, niat dalam arti bahasa adalah qasdu. Qasdu iku sejo, ya. Sejo. Cara Jawane sejo. Bahasa yang lain tidak ada yang lebih tepat daripada bahasa Jawa. Sejo, tujuan. Ini dalam arti bahasa. Sedangkan niat dalam arti syarak qasdus syai'. Qasdus syai'. Nejo suwiji-wiji makrunan bi fi'li. Qasdus syai' makrunan bi fi'li. Nejo sesuatu yang disertai atau yang dibarengkan dengan mengerjakan sesuatu. Di nejo barang sing dibarengno ambek perbuatan, itu namanya niat. Bapak koyok dene niat sholat, winginane kula terangno iku kudu bareng be awal perbuatan. Awal perbuatan sholat ini pakai zikir Allahu Akbar. Maka niatnya harus bareng dengan zikir itu, Allahu Akbar. Ini namanya zikir. Semua ibadah yang diawali dengan zikir, maka niat harus bersama dengan zikir Allahu Akbar. Di niat sholat sebelum takbir, zikirnya takbir, ini enggak sah. Atau setelah takbir baru niat juga enggak sah. Ingsun sholat fardhu zuhur patang rakaat kalih madhep kiblat makmum krana Allah, baru Allahu Akbar. Itu namanya niat di luar zikir, ya. Di luar Allahu Akbar, iki niat enggak sah, ya. Atau Allahu Akbar baru ingsun salat fardhu zuhur sak teruse, ini juga enggak sah, ya. Jadi niat harus bareng dengan kalimat takbir Allahu Akbar. Sing dibarengno ana telu. Siji takyinul fi'li, menjelaskan perbuatan. Dua takyinul fardiyah, menjelaskan kefarduan. Kemudian takyinu sahibatil waqti, menjelaskan sholat yang mempunyai waktu. Kalau sholat itu sunnah, dijelaskan sunnahnya.
Kalau sholat itu fardu, harus dijelaskan fardunya. Bapak contohnya Allahu Akbar. Dalam bacaan Allahu Akbar, hati harus ada niat menjelaskan 3 hal. 1, menjelaskan perbuatan sholat. 2, menjelaskan kefarduannya. 3, menjelaskan sholat yang punya waktu. Contohnya gini, Allah ingsun sholat fardu duhur. Ingsun sholat di fardu duhur hu akbar. Ya. Ingsun sholat fardu duhur hu akbar. Habis itu diteruskan niatnya boleh 4 rakaat kali madhep kiblat makmum krono Allah. Ya. Di dalam takbir harus 3. Ya. 1, menjelaskan perbuatannya, sholat. 2, menjelaskan kefarduannya, fardu. 3, menjelaskan sholat yang punya waktu, ya, duhur misalnya. Ini harus ada di dalam. Tapi nek jabane takbir gak sah, ya. Setelahnya takbir atau sebelum takbir enggak sah. Dene biyen diulangi guru kula mboten ngoten nek yai, nek ngene wis dilereni tekan kene wae aja diterusno. Iku gak sah, ya. Dulu saya juga begitu, ning madrasah kampung ya ngono nek mulangi niat. Niat ingsun salat fardu zuhur 4 rakaat kali madhep kiblat lagi Allahu Akbar ya ngono. Guruku biyen ya ngono. Panjang guru desa. Bapak nggih. Jadi hati-hati niat niki. Jadi niat itu adalah nejo sesuatu yang dibersamakan dengan awal perbuatan. Bapak, kalau cari awal perbuatan sulit, boleh ya sebelum awal perbuatan. Seperti niate poso. Niate poso awal perbuatan mulai apa? Mulai tuluul fajri. Kulo sampai nek ngenteni terbit fajar gak turu. Temenan. Nek turu mesti kelangan. Kebablasan. Krono niat dipasno pas terbit fajar sulit, maka Ramadan boleh niat sebelumnya terbit fajar. Biasanya bar tarawih dituntun sampai imam niat bareng. Ya. Nah ini karena kesulitan, sulit dipasno awal sulit. Nah para bapak niki jenenge niat. Maksudnya innamal a'malu binniyat, artinya amal sing dimaksud penggawean gauto lahir. Penggawean gauto lahir iku penggaweane anggota, penggaweane lesan. Af'alun wa aqwalun. Aqwalun perbuatan lesan, wa af'alun perbuatan anggota. Itu namanya akmal. Ini harus disertai dengan niat. Niat iku manggone ning jerone ati. Para bapak ana niat, ana nggih ikhlasun niat. Niat ana ikhlasun niat. Niat mau contone ingsun salat fardu zuhur gunemane ati. Gunemane ati ketika takbiratul ihram jenenge niat. Ini ada ikhlasun niat. Ada ikhlasun niat. Ikhlasun niat itu adalah lillahi ta'ala. Semua amal harus ikhlas lillahi ta'ala. Para bapak niki jenenge ikhlasun niat.
Kabane amal disertai niat yuksabu ku dianggap sah. Nek mboten nganggo niat mboten dianggap sah. Ba innama likulli imri'in ma nawa. Yang diperoleh seseorang adalah sesuai dengan apa yang menjadi niatnya. Bapak iki kudu nggih, diniati iki kudu. Kula jenengan badhe budal ngaji niatono. Nek ora diniati nanti enggak dapat pahala, nggih. Ora dapat pahala. Niat di berangkat ngaji bismillah, tolabul ilmi fardu karena Allah. Jadi cari ilmu itu fardu wajib ya. Jadi ketika berangkat sudah diniati, jadi mulai melangkah ini sudah di dalam perjalanan tolabul ilmi. Ini sudah al jihad fi sabilillah. Kalau Bapak seandainya naudzubillah kok kecelakaan ning dalan mati syahid nggih. Tapi nek mboten diniati mboten nggih. Kabeh tergantung niat masing-masing. Termasuk golek ilmu nggih ngoten, niate warna-warna. Ana golek ilmu niate tak golek ilmu ning pondok ya mbah pirang tahun, sing penting wajahku menceret. Nek wajahku menceret dan payu rabi. Ya ana sing niate ngono. Oleh ya iku. Aku tak golek ilmu cek pinter oleh ijazah, engko gampang nyambut gawe. Ya iki tujuane donya. Nggih. Tujuane donya. Tergantung niatnya masing-masing. Nek niate golek donya oleh donya, enggak bisa nyampe kepada Allah, enggak bisa. Niate masing-masing. Wa innama likulli imri'in, innama tu hanya yang diperoleh seseorang adalah hanya sesuai dengan niatnya. Bapak termasuk niki dengan daftar arwah 1 iku ana infak 10.000. Ya, niki nek diniati ditarik nggih. Aku daftar ya keluargaku arwah 1 ditarik 10.000. Ya iku oleh ditarik itu. Niatnya yang bagus. Niatnya adalah kirim kepada arwah. Bapak, kiriman kepada arwah itu yang muttafaq alaih, yang diterima adalah sedekah. Itu enggak ada yang nolak. Adapun bacaan-bacaan masih ada khilaf. Maca Quran dikirimno sampai apa tidak khilaf. Ya. Maca zikir disampaikno teko apa ora khilaf. Ya. Kalau hanya maca tok tidak diniati disampaikan tidak nyampe. Tapi kalau diniati disampaikan ila hadrati itu ngono. Nggih. Khususan ilaku jenenge dikirimno. Nek dikirimno nyampe. Waduh Bapak niki jenenge kirim. Tapi kalau sedekah, itu muttafaq alaih, semua mengakui sampai kepada mayit. Di para ibu dan para bapak jangan ojo rumangsa ditarik nggih. Kesannya keliru nggih. Ojo rumangsa ditarik. Jadi dengan niati kirim sedekah kepada arwah sing sampean tulis niku. Niku sampun kula terangno panjang lebar tentang Syekh Saleh Al-Murid nggih. Dan lain-lain. Di umpama jenengan kirim doa, ngundang tahlilan, hol, mendai, matang pului, nyatusi, mendai, nyewoni, ini per undang-undang wong akeh sih Pak. Minimal undang-undang wong 100. Wong 100 ku piringan sitok mbek berkate piro.
wong sitok. Sing maca tahlil engko wong 100. Lah iki sing bakal tahlil wong 14.000. Nggih. Di kiriman jangan make bare ditahlili 14.000 orang. Di pisan tak pesen ojo pisan-pisan niat ditarik. Nggih. Ana guneman tahlil ditarik. Innalillahi wa lemu ngaji wis pirang tahun gak paham-paham. Berapa ya. Semantun ugi jenengan nek enten wong njaluk sampean nggawe dhuwit 1.000, mulai 5.000. Utawa Jumat-Jumat nggih enten umpul mubeng. Utawa malam Selasa ngeten enten umpul mubeng. Sampean cemplungi niat sedekah kanggo aku, sak anak bojoku, sak bapak ibuku, mbah-mbahku sing sumare, sampai kabeh. Nggih. Tapi yen mboten niat blas sing oleh sampeyan tok. Nggih. Sampeyan tok sing oleh iman. Bareng akhirat ambek donya ku siji. Nggih. Bapak ana 10.000. Nggih. Iku nek diwehno wong siji para bapak ning donya 10.000. 10.000 nek didum wong 5 2.000-an. Nek didum wong 10 1.000-an. Tapi kapane untuk akhirat, untuk arwah niki mboten sudo. Nggih. Mboten sudo. Aku sedekah 10.000 tak kirimno bapakku sing sumare, makku sing sumare, kakangku sing sumare, mbahku sing sumare, buyutku sing sumare, guruku sing sumare, oleh 10.000 kabeh. Nggih. 10.000 imbangan di dunia, tapi pahalanya lebih besar lagi di sana. Nggih, Bapak nggih. Kaya nggih andum srengenge. Sengenge iku didum wong sitok, didelok wong sitok ya sengenge sitok. Didelok wong 10 ya sengenge sitok. Didelok wong sak donya tetep sengenge sitok. Ya niku gambarane. Nggih. Mulane wa inna malikul limri'in manawa, tergantung niate. Jangan sedekah kanggo sapa? Kanggo wong 10 misale. Lho Bapak. Nah, kok sampai arwah jumlahe sitok 10 nek 5 50. Nek 10 100, ya berarti satu persatu dapat 100 kabeh. Artinya begitu para bapak nggih. Iki tergantung niate masing-masing. Para ibu dan para bapak, niat ya. Jadi kapane sejo iku bareng embek perbuatan namanya niat. Tapi kapane sejone dhisik perbuatane keri namanya azam. Sejane dhisik tapi perbuatane keri. Aku tak nyeleh duit ning bank 20 juta nanti untuk berangkat haji. Nah, iki sejone dhisik. Sejo haji dhisik. Tapi urung oleh waktu itu niat haji belum boleh. Niat haji engko ya. Nalikane nyeleh duit ning bank tak seleh ya. 20 juta nanti dapat kauta. Wah bapak niki azam, niki sejone iku dhisik tapi ajine cek engko. Itu namanya azam. Atau begini, ana wong orang duwe duit pengen haji tapi gak duwe duit. Terus akhirnya dalam hatinya mengatakan, saya kalau punya uang cukup untuk haji, saya haji.
Kalau saya punya uang ada 1 nisab, saya akan zakat. Kalau saya punya uang untuk disedekahkan fuqara, masakin, anak-anak yatim, saya sedekah. Iki Bapak, tapi duit durung ono. Duitnya durung ono, diniati ngono. Kapan aku punya uang cukup haji, saya haji. Dilalah sampai mati, ora bisa haji. Sampai mati ora tahu zakatil mal. Soalnya tidak punya harta yang harus dizakati. Yo, akhirnya para bapak sedo, sedoku durung tahu haji, durung apa. Para bapak dipun dawaken wonten khobar, wonten hadis. Enten dawuh Kanjeng Nabi, yu'ta bil abdi yaumal qiyamah fayudfa'u lahu kitabun fayaqudu biyaminihi fayajidu fihi hajjan wa jihadan wa sadaqatan ma fa'alaha fayaqulu ya rabbi laisa hadza kitabi fa ini ma fa'atu syai'an min dalik fayaqulu Allahu ta'ala hadza kitabuka li'annaka 'ishta umran tawila wa anta taqul law kana li malun hajjatu minhu law kana li malun tasaddaqtu minhu faratu dalik min sidqin niyatika wa ataituka sawaba dalik kullahu. Udah bapak besok wonten wong sing ditekakne nang dina kiamat. Diparingi kitab catatan amal, raport kehidupannya. Tampane kalih asta tengen diwaca kalih abet niku. Barang diwaca lah kok ana tulisane pahala haji. Ada pahala jihad fisabilillah. Ada pahala sedekah. Padahal orang itu tidak pernah sama sekali melakukan itu. Haji yo gak tahu. Zakat yo ora tahu. Kalau bapak sedekah yo ora tahu. Jihad fisabilillah ya dengan berperang fisik juga enggak pernah. Akhire abet niki matur ya Rabbi niki sanes kitab kula niki Gusti, kelintu niki. Niki sanes kagungan kula niku kelintu. Lah kok kelintu? Niki kok enten kula amal haji pada kula mboten nate haji. Enten amal jihad pada kula mboten nate jihad. Enten amal sedekah pada kula mboten natos. Gusti Allah dawuh, iya iku kitabmu. Ya, iku buku catatanmu. Krana sliramu tak paringi umur panjang, ya. Dhisik iku tahu azam, atimu tahu guneman ngene. Nek aku duwe bondo cukup kanggo haji, aku haji. Nek aku duwe bondo cukup kanggo sedekah, aku sedekah lan liya-liyane. Iki tak delok atimu tulus, ya. Sejomo iku tulus, keniatanmu tulus. Krana iku sidqku tulus sejamu, tak tulis ganjarane haji, tak tulis ganjarane jihad fisabilillah, tak tulis ganjarane sedekah. Iku tak wehi ganjaran, tak wehi ganjaran iku kanggo awak. Loh niki para bapak niat. Nggih. Niat. Bapak mulane didhawuhna Kanjeng Nabi niyatul mar'i khairun min amali. Niyatul mar'i khairun min amali. Bapak arti ini macam-macam. Tapi Nabi mengatakan ini karena ada peristiwa. Peristiwane Kanjeng Nabi janji.
Sapa sing gelem menggali sumur ya sampai metu banyune diparingi ganjaran mbek Gusti Allah. Sapa sing gelem menggali sumur ya iki diparingi ganjaran mbek Gusti Allah. Ku jenenge jariyah banyu para bapak nggih. Jariyah banyu niku gedhe nggih. Ngebor sumur utawa jenengan numbasaken sanyo kanggo nyedot. Iku bendinten banyu kanggo wudhu, kanggo adus, kanggo sembarang, kanggo ngombe, kanggo mangan, luar biasa ganjarane nggih. Numbasaken sanyo kanggo pentingan umum. Napa sanyo masjid, napa sanyo musala nggih. Napa malih jariyah tanah. Tanah dibur metu banyune, luar biasa. Bapak, jadi nalikane Nabi dawuh sapa sing gelem menggali sumur akan diberi pahala oleh Allah. Langsung Sayyidina Utsman itu nggih niat akan menggali sumur. Sayyidina Utsman mantune Kanjeng Nabi nggih. Lah kok akhire didisiki wong kafir nggih. Sing gali sumur itu bukan Sayyidina Utsman, padahal sudah diniati kuat akan menggali sumur. Disingi wong kafir sing gawe sumur. Nggih. Niki para bapak terus Kanjeng Nabi dawuh niyatul mukmin khairun min amali. Niate wong mukmin iku luwih bagus katimbang amal. Niate wong mukmin menggali sumur. Ya, mukmin sapa? Sayyidina Utsman. Utsman sudah meniatkan membuat sumur, iku niate wong mukmin gawe sumur. Iku niate tok luwih apik katimbang amal gawe sumur. Mergo apa? Amal sing gawe sumur ku sing gawe wong kafir. Nggih. Lha sing gawe wong kafir ora ana ganjarane. Asal mulane tembung niatul mukmin khairun min amali. Bapak, enten sing berpendapat niate wong mukmin luwih apik katimbang amale. Itu satu pendapat karena apa? Karena amal orang mukmin dengan pakai niatul mukmin. Amalnya orang mukmin dengan pakai niat itu ada dua unsur. Siji amalnya, dua niatnya. Lu banjur kapane amal tok tanpa ada niat, nggih. Dengan niat tok tanpa amal ku apik ngendi? Jadi amal tok tanpa niat, dengan niat tok tanpa amal ini masih baik niat tanpa amal. Bapak kalau cerita wau ana wong niate haji tapi gak nglakoni haji. Ku niate luwih bagus katimbang amale. Nggih sering kula jenengan dalu-dalu sahur niate sesuk poso. Nggih. Wah akhire lah kok siang dijak kali ibuke dijak ziarah atau dijak silaturahim teng dulure ibuke nggih teng patike napa Pak Edi bareng sampai dumugi ngene Pak Li ngrika Pak Li mbeleh pitik nggih dimasakno nggih padahal mambeng wis niat poso akhire kalau dimasakno apik pun dimangan ambek terusno poso apik mangan nggih pagasi ono ewane nggonku kula siam yai mesti ono ae nggih iki sik gedhe ganjarane mokel katimbang terusno poso nggih akhire gak sida poso iku jenenge niat tok tanpa amal itu lebih baik ini sudah diberi pahalanya poso lain dengan poso tanpa niat gak ada pahalanya nggih. Begitu pula para bapak nggih.
Sore-sore turu kono pegel nyambut gawe sedina. Turu engko bengi aku tak tangi jam 12 salat hajat, salat tobat, salat witir. Bablas nggih. Bablas. Padahal kulinane pancen ngono. Kulino niku pancen bengi ku mesti salat hajat, salat tobat. Nah, suatu saat ora, tapi wis niat ini sama. Nggih. Padha le ganjane salat hajat, ganjane salat tobat, salat witir. Nek biasane gak tau belas sancene. Gur niat tok. Ya ora oleh apa-apa. Dan biasane yo gak tau soalé. Wis anu rek niat-niat tok lah untung jere. Para bapak, barang-barang sing mubah krono diniati nggih. Niki dadi sae. Ditilem diniati engko kanggo ibadah nggih. Para bapak, niku oleh ganjaran ibadah, oleh tilem niku lho ibadah. Para bapak, mulane turu qailullah niku sunat. Turu qailullah niku napa? Turu tengahe awan. Nggih, qailullah niku turu tengahe awan. Di antara jam 11 12 itu tidur. Diniati engko cek bisa jamaah zuhur. Jamaah zuhur cek semangat. Ya, iku jenenge qailullah. Turune niku mun oleh ganjaran, Bapak. Nggih. Pengen masuk masjid, maksudnya badhe napa? Maksudnya badhe jamaah kuasar. Jangan masuk teng masjid niki ba'da zuhur ngenteni jamaah asar. Duka jenengan duka sare-sare, duka lungguh wiridan, selamat teng masjid itu sudah diberi pahalanya salat asar. Niku niat nggih. Mulane aja sampai niat iki terlupakan. Bapak, hadis Nabi barang siapa menunggu salat maka sudah dianggap seperti orang sholat. Niki niat nggih. Para bapak, barang mubah malih napa turu? Mangan diniati pun mangan. Niki mboten pun niat to, Yai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rizkina piye? Nggih. Piye? Yang biasa diwaca nek nggih ngomong kok lali. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Niki napa sanes niat, sanes niku donga. Nggih. Niku donga sanes niat. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Niku donga, niatku ning jero ati. Nggih mulai mangan diniati aku tak mangan, awakku cek sehat, cek kuat ibadah. Iku makane pahala para bapak, ganjaran. Semono ku munjuk ngombe, aku tak ngombe ben seger. Aku nek seger awakku sehat ben giat ibadah. Iki sedaya perbuatan niati sing sae, niati sing sae. Nggih kapan mboten niat nggih mboten oleh pahala. Nek tentang sah enten para bapak, tentang sah. Amal ibadah tanpa niat sah. Tapi tetap membutuhkan niat untuk memperoleh pahala. Nggih. Nek mboten diniati ora oleh ganjarane. Nek sae sah. Nggih. Para bapak, wayahe masuk waktu jenengan adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iki adzan. Adzan ku masuk gak niat sah. Kok sah
Dadi wong-wong budal jamaah krana adzan iki boleh. Adzan iku sah. Nggih. Jangan maca Quran tanpa niat sah. Nggih. Maca Quran gathik niat sah, adzan gathik niat sah. Tapi ora oleh ganjaran tanpa niat. Nggih. Iki ana ibadahku tanpa niat sah, lain sembahyang tanpa niat enggak sah. Poso tanpa niat tidak sah. Haji tanpa niat tidak sah. Umroh tanpa niat tidak sah. Adzan, maca Quran, zikir, ya. Zikir, maca tasbih, al-baqiyatu sholihat. Iki sah-sah mawon. Tapi harus pakai niat. Niat apa? Melaksanakan perintah syariat. Pada Bapak jangan sikatan itu lho sah-sah mawon. Sikatan buktine untune ya putih temenan. Ini sah-sah mawon. Tapi ora oleh ganjaran tanpa niat. Niat itu pundi siwakan ittiba Rasulillah. Ora Bapak kados winginan aturaken jenengan. Nek ngangge klambi tangane tengen dhisik, nek nyopot kiwa dhisik. Nganggo celana tengene dhisik, nek nyopot kiwa dhisik. Iku masuk gak niat ki sah-sah mawon. Ya buktine ya ketutupan. Tapi ora oleh kan jarang tanpa niat. Diniati Masya Allah, bismillah, niat nutup aurat fardu krana Allah. Dengan niat ini ada Masya Allah perolehan yang luar biasa. Bukan nutup aurat itu hukumnya fardu, wajib. Nglakoni wajib siji padha ambek sunat pira 70. Jadi enten yang berpendapat bahwa nganggo klambi, nganggo sarung, nganggo meksi diniati nutup aurat fardu krana Allah. Ini dipandang dari pahala sama dengan sembahyang 70 rakaat. Nggih. Padahal aku nganggo sandangku sedina ping pira. Nggih. Nek mboten jangan niati muspro ngono apa-apane. Ya kita ayu ngono tok iku nek ayu. Kadang-kadang pancet gak ayu. Panjen wong elek. Nah niku niat ora Bapak. Enten malih nggih wonten hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu qol kanjeng Nabi dawuh yu'ta bil abdi yaumal qiyamah wa ma'ahu minal hasanat amsalul jibal arwasi fayudati munadin mangkana lahu ala fulan madlamatun falyaji wa ya'udaha fayaji unasun fayakhuduna min hasanati hatta la yabqa lahu minal hasanat syai'un wa yabqal abdu hayrana fayaqulu lahu rabbuhu innalaka indi kanzan lam utalli alaihi malaikati bala haddan min khalqi fayaqulu ya rabbi ma huwa fayaqulu niyatuka allati kunta tanwi minal khair katabtuha laka sab'ina dhifan. Kalau Bapak iki pentingnya niat. Binji ku enten sing teng dina kiamat ditekakno. Tapi biyen niku ning dunyane tukang rasane nggih. Tukang reaksi, tukang provokasi nggih. Tukang jupuk sandal. Kalau Bapak tukang jukuk barange wong nggih. Besok niku amale kuwatah nggih. Tegese amale teng donya ku kuwatah.
haji bolak-balik, umroh bolak-balik, ya. Sedekah nggih kathah. Jamaah salat nggih kathah, tapi yang ngono berjamaah nyaking sandal. Mbijing dina kiamat nggawa amal. Amale gawe Nabi ka amsal jiba armasi. Koyok gunung, koyok pirang-pirang amsal jibal itu nek jabal gunung situk, nek jibal gunung wakeh. Seperti gunung-gunung yang menjulang tinggi, yang besar dan tinggi. Oh Bapak. Bareng teng dina kiamat niku enten nggih perintah Gusti Allah undang-undang. Sapa-sapa sing biyen tau disalahi wong iki. Ngono. Sapa-sapa sing biyen ning donya tau disalahi wong iki. Teko jupuken hakmu. Napa Bapak nggih? Injing nek ana wong ora salah kok sampean tempiling. Besok sama diceluk Pak, gentine. Nggih. Nggih. Menungso aku besok ditagih niku. Bayo sing diwehno apa sing diwehno amale diwehno. Sing ben tau dirasani nuntut besok. Nggih. Amale diwehno. Nggih. Amale haji, amale salat, amale diwehno. Nggih, sembono sing biyen sepedahe dijupuk, sepedahe sepatune dijupuk. Niku nuntut kabeh. Para Bapak, atusan miliar sing dijupuki besok dipikul. Pikul ngono. Koruptor, sama kabeh. Yang punya hak menuntut, para Bapak. Masyaallah. Wis ora ono amal liyane, amal bagus ya ambil semua. Nggih. Bang dicupuk kabeh wis entek resik. Nggih. Soale sing tau dijupuk sandale nuntut, sing tau direaksi nuntut, sing tau dirasane nuntut, nggih. Kabeh niku nuntut, akhire disupono amale kabeh, resik habis. Kaya beko khairona bingung. Udelek-delek, nggih, tolah-toleh kaya kethek ditulup. Lebih ya maku wis entek blas ngene. Akhir Gusti Allah dawuh, para Bapak. Fayaqulahu rabbuh. Aja bingung rono awakmu isih duwe gudang sing tak simpen. Nggih. Gudang pahala yang saya simpan. Malaikat we gak tak weruh. Makhluk liyane gak sing tak weruh. Ora ono sing ngerti. Sing ngerti aku tok. Nggih. Gudang. Terus gudangku tak dobel-dobelno sampai lipat 70. 70 gudang. Napa Gusti? Niatmu biyen. Niat. Nggih. Mergo niate wong gak ono sing weruh, malaikat pun gak tahu. Nggih. Bukan niat manggone jerone ati. Gak ono sing weruh. Malaikat juga weruh, iku gudang. Iku PN iku. Ya. Bapak, dene besok amale awake dhewe digrogoti wong sing ana turahane. Turahane napa pahalanya nih? Niat. Nggih. Niat. Nalikane budal ngaji nok niat, nalikane nutup aurat niat, nalikane sikatan niat, nalikane mangan niat, nalikane ngombe niat. Sing sering lali niat niku nek gelut ambek sing lanang. Iku biyen niate piye Bu? Rak gak iso jan ngono. Tuku yai kok teko nampani tok mawon. Iku dono niate. Ora Bapak niate napa supaya di keturunan sing saleh. Sing besok bakal nyembah maring Gusti Allah. Linasril
nggih. Linasri, nasr itu mengembangkan keturunan. Bapak. Ya niki niate kudu ngoten. Siji. Nomor loro cek orang lakoni dosa. Nggih. Muga wong nek ora kumpul mbek sing lanang mungkin kepengin malih nglakoni dosa. Nah, para bapak, ana maneh ibadah sah tanpa niat. Nggih. Jenenge nuwun sewu tak waca mufrad mawon. Jeneng ibadah tarku. Mergo nek ning gone usul fikih iku ora tarku tapi turuk. Engko sampeyan terus mesem aku muni turuk ngono. Nggih. Tarkun tarkane turukun. Mergo ibadah sing sipate ninggal niku kuwata, mboten sitok tok. Lan sebutane turuk. Nggih. Turuk. Napa tarkul maasi? Nggih. Tarkul maasi. Jangan griyane mboten adoh kali alun-alun. Ning alun enten konser. Konsere ku nggone tempat maksiat, wong penyanyine kathokan cekak tek wedok pisan. Nggih. Sing hadir lanang wedok campur aduk niku jenenge maasi. Nggih. Terus jangan tinggal wis aku gate ndelok tak ning omah wae. Niki sah-sah mawon, nggih. Niku jenenge ibadah. Ibadah jangan ninggal maksiat niki sah. Para bapak, tapi ora oleh ganjaran tanpa niat. Kudu diniati. Tarku. Para bapak, kula jenengan teng pasar. Pondoke pendeke kok kleru pondoke. Pendeke. Yang pasar waniku neng pasar mulih ngeten langsung katarak kula, Pak. Tapi wong pasarku wong macem-macem kaya ngono. Ora disawang iku rezeki. Disawangku mripat gare katarak. Niku wajib ninggal. Wajib ninggal nyawang sing maksiat iku wajib ninggal para bapak. Umpamane ning pasar ngeteni nyaine merem tok gak melek belas. Merem tok. Iku wis cukup lah tinggal maksiat cukup. Iku tanpa niat cukup, tapi enggak ada pahala tanpa niat. Ya. Kudu diniati meninggalkan maksiat fardu krana Allah, wajib krana Allah. Harus diniati. Niki jenenge ibadah tarku. Lajeng ngilangi najisku termasuk tarku nomor termasuk fi'lu. Nggih. Enten klambi kena najis. Nek ora dicuci najis, mutanajis klambine, kena najis, klambine mutanajis, kangge salat mboten sah. Terus jangan cuci. Dicuci. Niki ada dua faktor. Faktor yang tepat pertama atau ada dua sisi istilahnya. Ada sisi fi'lu. Didelok saka penggaweane umbah-umbah itu jenenge fi'lu. Nggih. Nek kapane fi'lu maka harus niat. Nggih. Tapi ada sisi kedua. Sisi kedua tarkun najasah, tinggal najis. Nggih. Jadi satu sisi ini adalah fi'lu, berbuat, mencuciku berbuat. Kalau dipandang dari sisi fi'lu harus niat. Dipandang dari sisi tarku tinggal apa? Tinggal najasa, itu tidak harus niat. Niki khilaf bapak ulama. Ya. Jadi mencuci najis ya, dari baju niki apa sah apa ora tanpa niat. Tapi kebanyakan adalah sah. Artinya sah ya, berhasil baju menjadi suci. Artinya sah. Ya. Tapi orang nok ganjarane tanpa niat, masih tetap membutuhkan niat.